ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبه قال الله تعالى وهو أصدق القائلين وهو الذي يتوفاكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وهو الذي يتوفاكم بالليل وهو أوتى الله والذي يتوفاكم إن كان مندد الله إن سرر مكافئ بالليل كراوان مني yaqra' bidu arwahakum mundut Allah ing pira-pira nyawamu kabeh inda naumi nalikane turu. Wa walladhi yatawaffakum utai Allah iku alladhi yatawaffakum ingkang mundut Allah ing sira kabeh bilal lan wektu dalu. Gusti Allah iku mundut marang kowe, mundut nyawamu. Arwah nyawa iku dipundut ingga naumi nalikane napa? Turu. Dadi nyawa iku ana loro. Ana nyawa urip ya. Ana nyawa sing ditempleki napa nafsu. Lah nalika wis turu gak ana nafsu nemplek ning nyawa. Mergo kowe ngerti saiki urip. Yo tembung urip iku macem-macem. Ana urip sing ora nganggo nyawa. Iki ya urip rupane kaya wiji cang. Kaya dene wong, kewan, manusa iku urip kabeh. Manane urip iku maknane lawanane mati. Lah mati iku iso layu.
Lah nek urip gak iso layu. Ya. Saiki sing urip iku ora mesti ana nyawane, wisitan ya urip. Wis urip, manusa ya urip. Lah ndi perkara sing ora layu iku mergo dibantu. Dibantu apa? Dibantu kekuatan zat sing dadekno kauripan. Rupane napa panganan? Mas panganan iku jenenge cara istilahe wong ngaji ora kok to amin nang kut. Kut iku perkara sing dadekno kekuatan apa hidup. Iki mesti terus. Rasane iki nang dunia modern napa ketok kowe? Tak kandhani ya. Dunia modern ini Allah subhanahu wa ta'ala ini pengendikane Allah ana ing Al-Quran. Dari Allah subhanahu wa ta'ala ini gue masalah sing nerangaken ing atase ayat-ayat ing Gusti Allah. Maka dalika nurihim sawfa sanurihim ayatina fil afaq. Aku bakal meruhno ing manusa ing ayatku. Ayat Al-Qur'an. Saiki kena dibuktekno. Saiki kowe ora urip. Urip iku mesti butuh kekuatan sing lestari. Lah saiki zaman ketok saiki ketok kecina. Kapan ana urip gak iso dipedhot saka panganan. Lah panganan iki langsung kapan pedhot ya mati. Ora iso. Padha karo saiki kawitan Allah dijudhone lampu fitrah mas. Lampu fitrah mas niku ana sepu. Napa sepu ya listrik iku mengalir terus wae lengane nggih. Kapan sepu ya buntu mati. Ya Allah subhanahu wa ta'ala okay. Ya saiki ijo urung kaya ngarani saiki kurung-urung kuat saiki menungso menungso iku ya kono kue mangan iku nyimpen ya hakikat sause mau simpen iku kauripan iku kaya sepuyar melaku terus wae kue kapan iki pedet ya mati. Ya saiki zaman modern menungsanya disudono mergo sing panganan ing jero iku gak ketok. Allah disudono manusia, wong wis kadung janji, barang ana disudono ayatku ya iki. Kowe nek ana urip, saiki dokter diinfus. Infus iku banyune mili mili terus. Kekuatan. Jadi saiki ndi kekuatan urip iku banyune ketok terus mawon. Nggih. Ini Allah, dadi kene tak kok urip. Lah iki urip sing urip-urip dasar kauripan. Jadi dasar kauripan iku dak urip sing urip mau dikai sepuyer ya dikai mlaku terus bahan iki kapan pedot mati. Manusa urip ning ngono saiki diketokno. Saiki dene wong kok padha ngerti saiki. Hah? Iki kabeh Allah kadung janji sanurihim ayatina fil afaq. Bakal merono ingsun ing manusa ayatina ing ayat ingsun. Saiki ana urip, bicara urip ana kut-kut iku dari bahasa Arab kekuatan, maddah. Maddah iku dadi pokok. Iki langsung iki. Kapan pedot, supuyar pedot, ora mati bler. Lah tadi iki ora percaya kowe saiki. Ning gone jero iku dadi bahan pokok ana sing disimpen kanggo urip iku terus mengalir sedetik ora kena leren. Lah saiki diketokno saiki. Saya dokter ngerti, saya ini diinfus milih terus saya ini dengannya urib. Lainnya urib sing masalah urib iki podo. Apa wae sing urib ya ngono. Cek sing di nyawa, cek ora sing duwe. Sing ora di nyawa wisitan. Urib ya. Dan wisitan nari kok anu saya ini gak ada isu-isu ini entek mati. Paham ya pengen? Jadi Allah terus kita ini disudono kaya ngene Allah sitik. Saya ini merembet nih urip sing anggur urip. Mana? Gue gak kok anggur urip. Mana wong bodoh itu para yang pangan.
Angger dikai mangan jenenge ora karuan. Bar dikai mangan kon gotong gelem. Wis jenenge ora karuan. Mergo sing didelok urip sing nomor 1. Pangan tok iki. Lah lek pangan padha karo kewan, padha karo wit-witan. Saiki ditingkano urip sing duwe perasaan. Urung tok urip ning agama iki agek perasaan. Dadi urip iku bertingkat. Saiki sangka urip ganti perasaan, saiki urip duwe perasaan. Wong koma urip, nek wis entek napa? Perasaan. Ya perasaan urip kowe ngrasa iki abang, roh ijo iki roh. Iki saiki meningkat kauripan sing duwe perasaan. Iki urip nganggo perasaan iki ilang nalika kowe turu. Ya? Kowe turu dikali pedang iki karo asalane perasaan. Eh? Kowe dhewe ya ora roh sing ora ngora terus wae. Lah iki dadi urip ana urip ana urip ya. Dadi nek urip pangan padha karo kewan. Perasaane ijek yo ijek padha karo kewan wong pedus iku ya ijek duwe napa? Perasaan. Dadi iki urip iki bertingkat-tingkat. Ya. Saiki Allah nek wayahe dalu kowe turu, kauripan iku diilangi sing urip napa perasaan. Nyawane ijek. Eh? Jadi niku sing nomor jadi urip anggur urip pangan. Urip meningkat duwe napa nyawa. Urip meningkat meneh duwe napa perasaan. Niki. Saiki selain duwe perasaan kena dilatih. Mergo kuwi duwe perasaan dipinterno meneh. Lah sing duwe perasaan iki ora wong Islam tok, wong kafir ya duwe perasaan. Wong Islam yang duwe perasaan. Mulane ditingkatno masalah dunyo padha keneke. Malah gampang wong kafir timbang wong Islam. Jadi mulane kene kepengin pinter teknologi setenan kafir wae kuwi jeneng duwe perasaan. Ya Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mana ono kiye dijalu donga bab teknologi barang lha kok repot. Nek kepengin sing tenan kowe kafir wae ya, tapi ya sedia ning neraka selawase kowe. Iki wau halabi dadi ngerti ya lagi. Eh, buktine uti api wae gak iso to Apollo, tapi Amerika iso to Apollo. Komputer gak iso gawe, mung bingung to. Jadi wong Islam iki sisi mau niru to. Neng pencipta gak di napa gak bisa. Mergo kene, mergo li anad dunya li ahli dunya wal akhiratu li ahli akhirah. Iku Gusti Allah niki. Jadi masalah upamane wong dadi raja, kawitane wong kafir. Sing paling dhisik raja iku mesti perubahan apa wae sangka wong kafir. Asale zaman Nabi Adam kekeluargaan. Zaman Nabi Nuh kekeluargaan. Mulai Nabi Hud, Nabi Saleh ana kerajaan Babilon wong kafir. Dadi kerajaan sing koyo gedhe koyo apa, wangun politik sing koyo apa, iku timbul sangka wong kafir. Tapi engko munju sapira bakal hancur angkure mergo ketekanan Islam. Ya Allah Subhanahu wa taala. Jadi saiki kerajaan Babilon kafir. Bareng ketekanan nek Ibrahim rusak. Firman kafir, ketengan Nabi Musa rusak. Rumawi kafir, ketenganan Kanjeng Nabi Muhammad rusak. Persi kafir, ketengan Kanjeng Nabi Muhammad rusak. Teknologi yang modern ini ini kok kapan untuk Nabi Isa takabbal Allah minna minkum takabbal ya karim itu sunnah Allah kena takok laku harus mentang sunnah Allah wa malam yarba'an qadai faliyat tulub rabban siwai kena jari moh ini ya kue jolak pengirang liani aku dalam Allah wa walladhi yatawaffakum uta Allah iku alladhi zat ya tawaffakum kang mulut Allah sira kabeh bilal ayat nabudu arwahakum
mundut Allah ing nyawamu. Nyawa apa? Nyawa perasaan. Indan? Nom. Ya? Rasa iki, perasaan iki timbul tok akal macem-macem. Timbul tok ingatasi apa jenenge otak atik. Iki sangka napa perasaan? Iki nalika wis turu ilang. Rasa niki ana nyawa sing nyawa iku ora sambungan karo akal. Ning sambungan karo Gusti Allah. Lah iki dhewe meneh ta iki. Dadah, iki nek gak ngandel, ya. Jadi ana nyawa iku sing sambungan karo Allah. Iki gak mati nalika turu. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sare ora batal wudune. Mergo turu karo melek padha. Mergo nyawa duwe nyawa sing hubungan karo Allah Subhanahu wa taala. Niki apa to? Sampai uang iku kapan wis tok puncak eling menyang Allah Subhanahu wa taala, mati, ya ora mati dene. Wong iso tetep karo Allah terus. Mati engkau tangis engkau kubur ya padha urip terus. Iki ditontonno wong sing ketok, sapa wong sing mati syahid, wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi abwaata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Koe aja ngono wong sing mati syahid iku mati urip. Mergo nyawa iku ana sing nyawa perasaan. Perasaan iki wong kafir padha, wong Islam padha. Tetapi kekasih Allah Subhanahu wa taala duwe nyawa. Sing nyawa iki ta'alluq gumantung zikirnya Allah Subhanahu wa taala. Wong sing wis derajat kaya ngono iku turu tetep urip, melek tetep napa? Urip. Mangan tetep urip, ora mangan tetep urip. Allah Karim. Wani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, "La tuwasilu, kowe sampai poso rung dina gak moga-moga. Kowe nek poso rung dina ya kudu buka, kudu napa sa?" Lek wasilu aja wisal, maknane aja sampe kowe poso rung dina telung dina tanpa ana bukane, tanpa ana napa sahure. Jadi poso sedina suwi ora bisa jenenge. Maknane wisal iku maknane poso rung dina telung dina tanpa ana muka, tanpa ana bukane, tanpa ana napa sahure. Matur sahabat, fa inna kawasol kaya Rasulullah wa nahai ta'anin misal. Sampai ini kura begelet ora rung dino, telung dino, ora buk, ora buk, ora sahur. Sampai ini nonton tiang kali dino maun kau pun mureng-mureng. Jadi kanyi Nabi, fa inna kum lastum kami beli kue kabel orang kaya aku. Fa inna hu bitu ata'amani rabbi wa sakani rabbi. Kowe ora padha kaku. Nah aku iki galu-galu dikai mangan Gusti Allah, dikai ngombe dening Gusti Allah. Maknane duwe nyawa sing nyawa gantungane menyang Allah. Iki gak ana matine, gak ana lerene. Turu padha, melek padha. Mulane ndi kapan ana nabi kok ngiti? Iku wahyu saka Allah Subhanahu wa taala. Mulane dawuh Nabi Ibrahim, ya bunayya inni ara fil manami anni arbahuka fanzur madza tara. Hei, anakku Ismail, aku ngiti nyembelih kowe. Ismail ngerti lek wahyu. Pergo li anna naumal anbiya iku ka yaqzatihim. Turune nabi padha karo napa mau? Mulai padha. Lagi Allah Subhanahu wa taala ngendika perasaanmu iku ilang. Iki nyawa perasaan. Mulane cerita orang Jawa, ana nyawa, ana sukma. Nggih? Manusa iku kedadian saka raga, kedadian saka napa nyawa. Ning nyawa ora bisa kumpul karo raga nek gak ana sukma.
iki wong Jawa ngene Jawa nggih. Bener gawe mbok takon wong Jawa. Lagi rogong ya Allah sukmo gak bisa jadi manusia onek orang dia purwane wasesa purwa itu disik wasis pengertian jadi pengertian yang disik jadi mana ilmu itu ada loro ada ilmu tabi'i ada ilmu ingkang ada ilmu jibili ada ilmu ingkang tadribi ilmu yang jibili itu yang digawa mulai urut, mesti paling ilmu kue karo Allah. Nah, ilmu ingkang retek maknane diwarai diri. Iki minangka anyar, paham ya? Nah, saiki kue gak itu diretek nek gak gue ilmu sing jenenge purwane napa wae. Wasis sawah sing bento goblok mu ajari gak itu. Mergo ora duwe akli akal tabii. Ya, jadi ana fa'ak majbu'un wa masbu'u wa la yaqulu masbu'u idza lam yaqu matbu'u iki jere sire kitab hidayah nggih dadi apa jene ilmu kono kalane masmu' iku artine dirungok guru kan ana ilmu iku sing ilmu kagawa mulai cilik wah bocah iki cerdas mulai kecil sudah dibesarkan cerdas. Saya kisah mau ajari ku neng gue dasar akal ingkang matubuk sing digawa mulai apa lah? Lahir. Falam yang fa'u masmu'u ila lam yaku masmu'u gak manfaati ke di sekolah nanti nek wis gak gue bakat ngilmu apa kecer dasar mana? Bukai kapan wis umur 20 tahun kok wis ora bisa ditingkat no iku aja sampe kon golek ngaji untuk macam-macam wis kon nyambut gawe mereka orang kau itu jadi watas idal isru namin jawa apa sih ini jadi jawa para ulama idha balagha al-fata al-isri na'ama wa'ajazahum al-faharu fala faharu mereka kau umur orang kula sudah kena ditikan no mis ojo tiba serugi gue merusak dunia ya mereka mereka wis umur orang kula tidak ada kecerdasan dipeksa-peksakan sekolah cuma sementara biaya akhirnya jadi bocah sing amen gantung none wong tua tok niki gawe napa perusahaan wa walladzi yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar wa wa'ata Allah walladzi wa zat yatawaffakum kang ngundut Allah ing sira kabeh billail yaqbidu arwahakum indan naum mundut ing nyawamu nalika turu. Jadi ana ruh iku ruhul haya, ana ruhut tamyiz. Ruh haya yaitu sing urip, anggere urip, sing buta mangan. Ana ruh sing ruh ing ngatasé kaweruh perasaan dene napa tamyiz. Mane bocah kapan umur 7 taun diarani bocah napa tamyiz. Iki pemikiran keketok kecerdasan gak cerdas nek wis umur pitung iku ruh tapi la ana sing kandha ruh iku nek apik iso nglawan kowe ngerti mati iku maknane ruhe iku wis mati paham ya ana ruh iku sing ora mati ya kaya ruhul anbiya ruhu ahibbaillah nalika dene turu iki nyawane iso kuning jadi apa sing dirai nyawane iki bener iki jenenge wahyu lek surat ing atase para napa nabi nggih lan nek para wali-waline Allah jenenge ilham wis ora ana wahyu jadi jenenge wis mati wis turu nang mergo ruhe kemantel menyang Allah mau tak kadakno jadi ruh yang luyur bisa lalu harus mati gak orang mati jadi kapan ono roh kok ruh iku ngluyur iya iso bergerak iso ono pengertian iki sini uang sing ora mati ora turu kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para nabi-nabi insane ora mati turu iya saiki bakal betul sebarangnya anu ini wudhu nih, gak batal
orang batal. Kowe nek kula sampeyan nek turu batal min mubtilatil wudu annom. Sengaja perkara sing batal lah wudu turu. Mergane kok di batal lah wudu mergo wis diilangaken perasaan. Paham itu gini? Lah ana sing turu ora diilangno perasaan al-anbiya. Para nabi-nabi. Ilang. Orang kena marani turu mati, nyawani dia bergerak. Malah nek waya melek bergerak neng alam mulki. Tapi nek wis turu nyawane bergerak neng alam malakut, alam sing panggonan keparet nyang Gusti Allah. Iku kalau nabi-nabi. Lah wali-waline Allah ya kaya ngono neng ora iso cuk derajate para nabi. Mergo muk pawisik saka Allah. Wani nek turu ya batal wudu. Tapi ayo wani nabi gak batal. Ana kok nek mergo tuwe derajat acara jati lho wahyi. Nah, ing dalam bab sing nomor loro. Rupane darajatil aulia iku semakin dunia iki tambah semakin par kiamat semakin wali tambah bab iki pengertiane luwih ngerti aman iki Allah. Jadi subhanallah subhanahu wa ta'ala gawe wali-wali sampai ila yaumil kiamat iki nalika turu ruhe ngelawang ya. Ini orang sampai untuk darajatul wahyi, tapi darajatul ilham. Ini kasih Nabi mulanya, apa jenisnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika in qata al wahyu ba'da mauti. Sausai mati ku sudah ada wahyu. Illa al manamatis salihah. Angin kita sing apik. Kita ini wali-wali ini Allah sing apik. Iki senajan butuh wahyu nenging parek-parek podo karo wahyu ning Gusti Allah. Wahyu Gusti Allah kala ngendika, wa wallazi yatawaffakum billail. Dadi tafsir iki Quran iki koyo ngene artine dawane dungu. Eh? Wa wallazi wallazi yatawaffakum kang mundut Allah ing sira kabeh billail padalu wis dipundhut. Lain setengah wong ana sing hakikate ora dipundhut al-anbiya wal-au. Iki mati sing mati mergo nyawane nyawa perasaan ilang. Sampai tok mati sing perasaane ilang, nyawane melo napa ilang. Iku nek para nabi-nabi suwajak kakek nek warani mati, mergo ijing lalang nyawane. Ije urip ora ditawan. Tapi Allah itu nek wis mati ditawan nyawane. Ruang nek ditawan ana ing ulin inna kitabal abrar lafi ilin. Tapi nek ora ala iman ora terima ditawan malah jelas dipun lebokaken dilelep-lepo ning bumi inna kitabal fujjar lafi sijjin. Wa ma adraka ma sijjin kitabum marhum. Iki mati iki. Jadi umumnya mati, bergur nyawane wis iso nglikang-nglarang. Nyawane wis ditawan, ditawan wis disele dilebokno kotak. Kalau wayang kapan mati dilebokno kotak, kotake ditutup. Dene mati wis. La ruhe wong sing mati saif ora mati. Bergur ruhe sing nglarang. Diterangkan yang kasih, terus langsung ruhe nemplek ono ing manuk. Dawe kanya Nabi, arwahum fi tuyurin hudrin. Nyawani wong sing mati syahid iku ono ing manuk sing ijo. Maknane manuk sing ono ing swarganing Gusti Allah. Mulane nyawa iku padha ing dalam pengertian ning Quran nyawa iku nek urip ning gone numpang manuk. Manuk sing manuk pasetan. Wong-wong biyen ya ngono. Wong mati kapan wis mati nyawane dipasetan ana apa mah? Manuk. Mulane nek wis delok ning piramid, piramid nek mesti nggih. Nek wis delok ning gone anu iku gambar manuk-manuk iku melambangkan kehidupane napa nyawa.
nyawa manuk. Mulane sampai kitab iki mergo kitab sing bakal ngelalang diarani manuk. Allah Ta'ala wa kulla insanin alzamnahu qa'irahu fi 'unuqih. Karena bangsa Indonesia supaya hidup nopo ideologi Pancasila dilandam no manuk. Manuk nopo garo garo. Jadi Allah gak isunah. Iku nasnen manung larang. Iku dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyawa nek numpang manuk, sing diarani manuk ijo. Diarani manuk ijo mergo ijo iku urip. Wali swarga diarani swarga mergo swarga iku kauri, kauripan. Kowe iki kan urip ijo, nggih. Iki Allah gawe fasikan. Arwahu fi tuyurin hudhur. Nyawa-nyawane wong sing mati seti ing dalem manuk sing manuk ijo. Tasra'u fi qanadilil jannah, dawuh kanjeng Nabi. Mangon ana ing lentiraning swarga. Kowe ngerti lentera iku ana kalane saka geni. Lentera iku napa? Lampu. Nggih. Geni iku ana kalane geni sing ketok, ana geni sing ora ketok. Masih oleh listrik iku ora ketok geni nek ngandung zat napa api. Tapi swarga padang kaya ngono tanpa ngandung ing atase napa api. Gak ana genine babar babar sisa. Lah mulane wong Islam kon milih. Saiki kaya milih serninge apa milih napa rem rembulan. Allah gawe kaya ngono. Senajan hakikat iki padha. Milih di kowe serninge karma. Milih serninge. Milih rembulan. Mulane kowe nyuwuning Allah kok wayahe padang rembulan iku luwih utama. Paham ben nggih? Mergo rembulan iki madang itu ora mandung geni. Kowe nek gak ngandung mesti rikonto, ana kaku ana wak-wak. Tak jam apa tanggal 14 nggih. Kok isi rikonto? Ngisore mung kaya kapok, gak iso kobok. Tapi jajaran seringnya saiki ngisor dikai kapok. Ngur kaya nopo siri kontok. Kapoknya kobong nopo betulnya. Kobong. Wah, bimun kaya ini. Ngantung buat nopo lamp. Apa? Geni. Dan ini Allah subhanahu wa ta'ala gawe lampu swarga. Iku padane kaya ngongkono. Seorang ono nopo geni. Geni. Ini bosmu angen-angen. Kadang orang ono geni ini. Iku mergo. Pantauan. Pantauan itu maknanya apa? Pemantu. Pemantulan. Ya, itu dua lagi. Rembulan itu kok bisa madang, ini harus mantul. Dipantul no, tau lo apa? Sengingi. Karena tak ngomong, iya bener pancen. Bener itu ora keliru. Bener wah. Bener seorang keliru nih, ya. Mulane ana wong iso mlebu swarga kaya enake ngono mergo ana bahan bakare sing mlebu ning neraka. Paham ya? Sedaya gak ana neraka apa ana swarga. Dene kula gawe kaya ngono bener iku ora keliru kowe. Dene ana ning swarga mergo ana neraka. Paham pun nggih? Lah nek gak ana neraka sapa sing dadi bahan bakar? Ana pemantulan nek gak ana sing dimantuli apa? Ana rembulan nek gak ana srengenge ape apa? Mae, direne setan geni ku luwe utama. Ana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, Gusti kuwi zaman zaman saking geni. Geni niku mau kok dadi pokok. Jajal rembulan niku mboten wonten srengenge apa kinten-kinten saged madani. Iya ya setan tak kandhani, pancen yo bener kowe iku gak kliru. Mulane ana ning swarga ya mergo kowe ning neraka. Mulane ana wong numpak sepeda iso mlaku mergo ana busi. Busi ku napa geni lha nek kowe trimo dadi busi apa ya karepmu ben pancen kowe trimo dadi busi ya. Busi kowe tak kandhani pancen yo sebabe ana wong iso mlebu swarga ya mergo kowe setan tak kandhani ya.
niki Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora kenek ngelek-ngelek kabeh khairihi wa syarrihi minallahi taala. Ala apa iku saka Gusti Allah. Wallazi yatawaffakum kallahi wallazi zak. Yatawaffakum kang ndut sapa lali Allah ing siramu kabeh dilal. Wa ya'lamu ma jarahtum binnah. Lan mirsani Allah ing barang jarahtum kang lakoni sira bae kasab tum binnahari kelawan rino. Nek rino kowe nyambut gawe. Nek dalu kowe napa tu? Turu. Ya iki Allah gawe kaya ngono iki normal. Gak tahajud ya dia, ya tahajud gak iso. Gak iso ya bagian orang tahajud. Mulanya Allah Subhanahu wa ta'ala digawe wong sing ora tahajud dikon ngelakani surat apa wise. Mulanya langsung sampai tinggal wise. Mulanya gawe kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam man sallal isya'a jama'atan faka'annama qomat gaib. Kalau jenis kosot ngejampung apa jah? Dan waman salla al-isya jama'atan wa salla subha jama'atan faka'annama qawma jami'al lail. Balis kaya-kaya jubang terus kini. Berga salla jama'atan fil isya wa salla jama'atan apa fis subahi. Mulanya zaman kuno itu wong sing dilebeni wong sing jama'an isya jama'an apa subuh. Ini itu dilebeni. Berga gini berga dawekannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man sallau ma jama'atan kana fi zimmatillah. Wong sing loro iku jamaah wis jamaah Allah sik wani kowe. Ana wong tekan ning gone Hajjaj. Hajjaj iku tukang mateni sahabat. Ya. Ya Hajjaj, kok kamu qatal dai Hajjaj? Qala qataltu ulufan mu'allafa. Aku ndak patani ewan-ewan. Sopo sing mbok teni? Man alladhi hibba ya amir fi zaman jay qala man shalla as-subha jama'atan wa man shalla al-isya'a as-subha jama'atan wis tasrat ini mergo iku mandi nggih kawani hajat kon mateni wong dadi kapan ape mateni wong dhek takok iku ahli jamaah subuh baru bisa tanda wa ila kira na'am wa ahli jama'atan mah dene ta'akhkhara al-hajjat. Iku saking agunge ganjarane isya lan subuh napa? Jamaah. Mulane sing abot iku subuh karo napa? Isya. Nek maghrib enteng ora karuan. Wa wallazi yatawaffakum. Wa wallahi allazi yatawaffakum. Imundut Allah ing siliramu kabeh bilail wa ya'lamu ma jarahtum binnah. Lan mirsani Allah ing barang jarahtum kang lakoni sira kabeh binahari kelawan rino. Summa ya ba'dzukum fi mongko kari-kari nange akan Allah ing sira kabeh fihi ing dalem nahar surat di arwahikum lawan bayatno pira-pira nyawamu kabeh kapan rino padha giras kabeh mane kapan dalu kok wong ora turu iku awak wae ora enak kabeh mlebu lagi wektu dalu suwi arud arwahikum ayyukum kuwi ditangekno ditangekno lha iki dinggo dalil ing atase kok wong kok tani saka kubur iku hakikate padha karo tani saka napa turu dadi yang ngono saiki turu iku ana turu turune mati wong sing oleh kenikmatan saka Allah Subhanahu wa taala al mautu raha mati ku napa ngaku lalu wong kapan wis kasih Allah kapan arep mati seneng ora ana mas senenge urip kaya nalika arep napa mati sampean saged ngukur ya wong kapan arep mati senenge ra karuan iku zaman kuno ya lha saiki arep mati panggil dokter saking wedine napa panggil apa panggil iki panggil itu iki Allah Subhanahu wa taala. Sejala subhanahu wa ta'ala ja'alan nauma raha kama ja'alan mauta raha. Turu iku masuk
padha karo wong mati iku yo ngaji. Lah enak-enake wong urip iku nek wis kepengin turu terus iso napa turu. Mulane nikmat turu iku ning panggonan sing enak, nggih? Tumrap wong sing duwe keenakan. Ukurane wong enak kok turune ora enak, ya iso turu. Dadi turu iku nomor siji, nggih? Sampeyan goleki nggih. Kowe nganggo kasur ta ora kasur, iki ndelok ing atase uripmu. Nek gak urip ora pancen mlarat ya, saiki ora usah kasur-kasuran. Hah? Lah saiki uripmu kepenak ya kudu nganggo napa? Kasur. Mergo raha. Dadi ana umur raha, kama ana maut raha. Kaya dene nalikane mati iku ya raha. Lah saiki turu iku ana turu umum. Ana turu setengah. Mati umum ana mati setengah padha ten. Ya. Mati setengah mati saiki iki. Kowe takok, wong mati ku saiki iki, iku mati setengah. Ora mati tenan. Mati tenan iku bareng sak ngalam. Iku nalika Israfil nyebul sangka nyebul trompet pertama. Iku wong mati kabeh. Ya. Mati kabeh. Soalane wong mati sing urip ya mati, sing setengah mati ya mati tenan. Dadi wis ora barzah wala ad-dunya wala as-sama. Wis gak ana langit, gak ana donya, gak ana alam barzah, mati kabeh. Mati sing ping pindho iki nikmate wong kabeh. Nikmate wong sing nglakoni dosa. Gitu. Dadi kowe nek takok wong dosa, ahli dosa iku ana nikmate. Nalika bar Israfil nyebul napa nyong. Nyebul napa trompet sangka. Lah kan iki wong kafir iku senajan nggone kuburan jatake, nyawane ning alam barzah itu diroi macam-macam siksaning Gusti Allah. Jadi ide matinya mati setengah, urung mati tenang. Ya. Nabi Israfil nyebul sangka sing pertama, mati kabeh. Jadi la azaba wala ni'mata wala jaza. Wis gak ana nikmat kubur, ora ana siksa kubur. Ning mok sedih kok. Gila patah kulo dino. Bareng patah kulo dino, Allah nyeprintah Israfil nyebul meneh sing ping pindho urip kabeh. Baiki, baru urip kabeh lagi sampai muni man ba'atsana mimbar madina. Hadza ma wa'ada Ar-Rahmanu wa shadaqal mursalun. Mane orang kena ambekan. Mambagana mimar kodina leren kau sabekan. Ini sakta bergagal ngilingi kau sedilok saking sedilok jadi wong mati sing hakiki ku banget sedilok yaitu mongso arba'in na yuman mok patlikur jam ping patang puluh patlikur jam ping binen patang puluh patlikur ping pat puluh tapi konfekat pada harus jangan puluh binen 6 ya nah jangan atus sui sui jamu ikut tak kemana-mana iku mati sing tenan sing hakiki mulai sampai patang kuih dino mayat di mayiti patang kuih dino yukin eling ben eling mek mati sing tenan iku mau patang puluh dino ini Allah subhanahu wa ta'ala. Majahe ma'akukum fihi maka kari-kari nangin Allah kira kata fihi finhar kira diarwahikum liukadha ajalun musamma supaya ditekani apa wates sing ditentokno wa ajalul haya yaitu bangsane urip sing wis ditulis Gusti Allah nulis rezekine Gusti Allah nulis ing atase aja Gusti Allah nulis jane bejo atau napa kilo kilo niklis ditulis kabeh asyakiyun am sa'idun ya
Yuktabu rizquhu wa yuktabu ajaluhu wa yuktabu asa'idun am syaqiyun sing siji apa? Agak telu. Iku dipulut kabeh. Summa ilaihi mawqabarin Allah. Marjukum utainggon balilo kabeh. Summa yunabdiukum. Mongko nyeritani Allah ing sira kabeh bima kuntum ta'malun. Lan barang kang ana sira kabeh iku ta'maluna. Nglakoni sira kabeh. Itu diceritani tegese dilanjrat. Dilanjrat iku mok diwacano kesalahan. Ngene kesalahanmu dadi padha karo apa? Padha karo hakim apa macanan apa kesalahan? Kesalahan sausai ku lagi ono nopo putus sumbayu nabdiukum bima kuntum ta'amal mongko kari-kari ngilikani Allah sira kabeh bima kuntum sebab barang nang ono sira kabeh ta'amal fayjazikum mongko mas Allah sira kabeh diwales bihi kelawan ma ta'amalun wawal qairu fauqa ibadih ta'allah ikan mesisa kang wasani mustahyan khalikum maluhur faqa ibadih ana ing sandure pira-pira kawulan Allah kabeh kekuasaane Allah kowe ngaji yo dikuasani Allah gak ngaji yo dikuasani Allah ora ana wong sing metu saka kersane Gusti Allah kabeh ala apik wis kudrat iradaing Gusti Allah. Yursila alaikum wa yursila alaikum wa yursila wa yursila wa yursilu alaikum hafadah lan yutus Allah alaikum ingatasi syurakabin hafadatan ingkira-kira malaikat hafadah yiku sing reksa ingatasi anak Adam direksa rezekine ajaline urung tok ya ora ngira dipateni wong dene dipateni wis tok napa mang mangsane iku malaikat dene malaikat napa ha hafadha wa yursila wa yursilu alaikum napa hafadha ya Allah taala in kullu nafsin lamma alaiha hafid dadi ora ana hafadha kebon iki kok kebon iki nyatane dirat sajine Allah wa yursilu an yutus Allah alaikum al-hafadha ing pira-pira malaikat ingkang reso al malaika alladzina yahfazuna a'mal bani adam sing iso ngreksa ngelak apa lakone bani adam layane iku ana malaikat sing kiraman katibin ya'lamuna ma malaikat sing tukang nyatet di ono ya catetane ana sing awake iki sing diarani manuk ya Quran ngarani manuk ana catetan sing digawa laporan menyang Gusti Allah nah, malaikat sing nyatet ana sing tengen ana sing napa ki kiwa nek lakoni apik catet sing tengen nek lakoni elek dicatet dene malaikat sing napa ki kiwa nanging kiwa kalau tengen harus jadi kepala rupanya sing tengen ya mulanya kadang-kadang dunia kok bisa jajak no sing tengen itu jadi kepala rahmatan dibanding insan krono ngerahmati nih gue nopo menusa ramun saiki orang ada kepala nih gue repot ini ya Allah gak kepala nih sing tengen jadi nah Allah sing elek kadang orang dicatat gue kadang dikeloroi kan dengan bu keselek kan tetap disik dan ada menowo lakonnya apa iya beda karun yang lakonnya apa catet kan sini dengan sing kiwa gak wani ngeloroi wong kiwa ini apa sini orang kepala ini Allah mulanya al-Islam ya alu wala Islam itu menang bergogene mergoli anna majara al-Islam iku al-khair iku kebah kebagusan itu sing nguasani malaikat sing bagian apa tengen jadi ya lu wala yola ala jadi itu dikalahan no. Sebuah sing kiwa ini catetan sing ngerti wong kafir itu kuabe dikateti
sing elek. Ana mangan ya dicatet. Mergo mangan iki jekne kok mangan. Iki ya ya dosa. Lu mangan gak halal-halal. Dadi endi perkara sing halal tumrap wong Islam iku haram tumrap wong apa? Mergo kene. Sing duwe kenikmatan iku wong Islam. Allah Ta'ala khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah dadekno apa wae sing ning bumi iki sing manfaat dadekno kowe, rono kowe wong Islam. Lah dadek ana wong ekafir mangan. Dadi ngrampas hak wong apa wong Islam. Satu kala lho enak itu ngriki ya. Iki Allah subhanahu. Nanti ana wong kafir ngombe setruk dicatet elek. Maka kita ngombe setruk kadang dicatat sampai kadang dicatat nopo ora dicatat. Jadi Allah Subhanahu wa taala ini al-Islam la ilaha wala nuhdane. Wa alladzi yatqa ibadi wa yursilu alaikum hafaza malaikatahu malaikatan. Pira-pira malaikat tuksi ingkang gebat malaikat akmalakum ing pira-pira amal sira kabeh. Hatta idza jaa ahadakumul maut sehingga tekan sira kabeh apa pati kafedu mongko mundut hu ing kono ahad tapi kra itu tawfa mongko mundut ing wong sapa rusuna pira-pira utusan ingsun dhewe rusul mergo didelok nek malaikat kepalane dicatok yaiku malaikat napa malaikat napa is Izrail ya nanging salah di Israel itu pirang-pirang mereka mulai katiku gak bisa kaya jenis uang tukang jabut nyawane Omar kan dapat nanti mulai katiku mergala ini mesti gak tau gak bisa ngerangkep ya sing tukang nyatasi Omar Omar mati ya pasti om orang kena metu karno kaya uang ngono eh mesti tak malaikat gak tukang rukuk makan sujud juga iso disuruh rukuk tak itu pegawaian terbatas malaikat ini uang kapan jadi pegawai ya ngono nek makan kerongkat merangkap dunia ini rusak besok karo uang swasta barono iso rene iso rono iso mangku oh berkokono gua terong gua iso gua kangkung berkangkung iso lah malaikat itu gak iso mulai kuwi si Joko malaikat nari ke kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibantu dari malaikat jemberannya raka ruan ingku si Allah nusuli wa ma ja'alahullahu illa bushra lakum malitatma'inna qulubukum wa man nasru illa min indillah wa ma ja'alahu orang jasi'na kusi Allah ing bantuani malaikat illa bushra muku bunga supaya gue seneng aku malaikat iku maha baik orang kaya uang ditugasnya kan jago orang ada kemandung ngepro ya orang ngepro meneng lah untuk ada tentara kan jago nah orang diperintah tembak ya orang tembak meneng lah ya Allah kok ngomong saya tak kena itu Allah gak habis kaya ngomong itu itu kalau uang sing orang tentara di komando yang nembak gak di komando yang nembak mana uang orang betul juga orang tentara bar dunia kita kandani ya kok mau anu nopo komando Allah Subhanahu wa taala. Ma ja'ala Allah illa bushra lakum falitatma'inna qulubukum wa man nasru illa min 'indillah. Tawaffatu. Jadi malaikat sing tukang jabut kowe. Iku kan jabut nek wis oleh perintah napa is Isra. Paham ya ben nggih? Mulane ana wong ana wong napa? Ini gue Nabi Sulaiman. Ana malaikat kepingin ziarah nih Nabi Sulaiman. Malaikat tukang jabutnya. Mongko diperintah dening Allah wong sing
ning Nabi Sulaiman saiki ku jabut ning indi napa in indi bar malaikate tok Nabi Sulaiman malaikat pati bingung Israil monggo wis nyiap nabi tukang jabut ning indi ya lho wonge kok ninggene Nabi napa Sulaiman Nabi Sulaiman ya gumun yo ana malaikat pati kok meneng iki cerita biasanya malaikat pati ku nek teko medeni lho iki teko kaya ora patek napa medeni mergo malaikat pati lagek pikirane ora konsentrasi ning Nabi Sulaiman dulu ning wong mau metel sange dimentelengi ku kandha karo Nabi Sulaiman sing dimentelengi kuwi gene apa kula kok ajeng Nabi Sulaiman konten tiang saat ini kita sampean kok mental niku nanti jaluk apa ini sampean suka sampean gula ake angin wajan gula datang India lu kuih jaluk ini biasa ini India cepet cepet ya jadi kalau Nabi Sulaiman di tengah angin di gula ini India ya sing tukang di perintah karo sing suwan Nabi Sulaiman iku jogo-jogo ini India kan jabut wong sing ning gone napa Nabi napa Sulaiman iku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ajal iku tok wis siap kok. Kadang guyokno. Iku ceritane nak malaikat napa in Israel, Israel pun gonggong pirang-pirang sing tukang jabut nyawa-nyawa. Mulane tawaffat hurusuna. Mongko mundut ing wong nek wis tok wayahe pati sapa rusuluna pira-pira malaikat itu. Jadi malaikat pati siji-siji wong siji. Ya. Ceritanya mau Israel kalian ngemandu itu aku jabut jangan nyaman itu aku jabut ini jabut ini jabut dia yang di diam di India itu tunggu di India kok uangnya gak ngana di India malah itu di pentelnya kalau apa? Israfil jadi Nabi Sulaiman kok aneh mulai kat pati diri sampai suan aku dan dia tiba-tiba kok mentelengi wong ini dia ada apa yang dipentelengi jadi nak pedi wong ini mau Allah mulai kat pati yang pedi apa mana dipentelengi kodong itu ini gue kuasih dari tiang itu gue ake ma- apa gue nuangin jadi dia tuh mati lah Nabi Sulaiman gumun sampe iki wonten apa jenggian ajeng kok kula kok mentelengi dia. Kula gumun Nabi Sulaiman. Kula niku perintah suruh jabut pun siap teng India kok tiyane dhewe teng mriki. Dadi kula niki gumun karo pede. Lah saran Gusti Allah panjenengan kok wonge kok njaluk angin niku kok ngeten kekuasaane Allah. Eh? Lu sing siji ya mergo krana kok gampang mergo dipentelingi njaluk napa? Angin. Lah Nabi Sulaiman iso tekano angin ya iso jagekno pati rupane mung sing dipateni mau ora ngaten to. Dadi ora mesti wong oleh keenakan iku kok mesti jagekno enak ora mesti. Ya. Wong njaluk kepenak oleh keenakan iku malah dadi patine. Ya iku contoh. Wong sing njaluk angin sing Nabi Allah sinten? Sulaiman. Jadi ku kabeh mesti ngendikan Allah wa walladhi wa wa jinnas wa wa jinnas hatta idza jaa hadakumul maut sehingga tekan siang kabeh pati tawaffatu tawaffahu rusuna mundut ning wong sapa utusan iso rupane malaikat-malaikatku wis tak siapno kabeh al malaikatu bi malaikat al muwakkaluna bi qabdil arwah kang diwakili kalau jabut pira-pira wahum lai farukun ukai malaikat kura sembrono orang wayan yak alu namayu marun wakoni apa sing dino apa pren taksi mayu kok malaikat iku wayaf alu namayu marun jadi wakoni nega ana perintah ya menang Sumarudu ilallahi mongko kali-kali dibalik no sopeng akeh ilallahi maring Allah maulahu sumarudu mongko kali-kali dibalik no akeh
ayil khalqu makhluk kabeh baline menyang Allah ilallah maulau. Iku benjarane wong akeh malikum al-haqqu kang hak as-sabit al-adl. Baline menyang Allah li jazir supaya maras Allah ing wong akeh diwales ngamali ing dunya ala ilikil laudhu al-hukum ta putusan qadha wa nafisin. Wa wa'dallahi wa asrarul hasibin. Iku rikate wong kang ahli sikap wong kang padha niti presoni kita kabeh dihasibul khalqa meniti presa Allah sakabehane makhluk kula fi qadri nisfin ing dalem kadar separuh fi qadri nisfin nahari ing dalem kadar separuh nirino min ayyami dunya sing diroboti di hadis itu hadis dzalik qadri nisfin nahari dusuk manusia mulai Nabi Adam sampai ila yaumil kiamah iku dititi peksa mung separuhnya rino. Jadi nek rino iku rolas jam jadi mungkin 6. Tapi kue ngerti sedino podo karo sewu sedino podo karo sewu tahun tahun ya bener. Sina pada karo kisen entah begini pandai 6 jam seprapat pada karo rungatus seketan jadi Allah gare tapi mau perasaan itu perasaan mulanya kadang rino itu silo perasaan itu kadang rino itu sedih tuwe perasaan itu dia ini gua adulanan iku kaya-kaya bar ngata iki suwi ngono saiki dan wis gak kroso nggih roro wis setahun wis 17 Agustusan meneh niki iki pengate alamate dino kiamat wis parek iku sedina mesti eh biyen jan jam padha karo napa sedina kula pilih bulanan iku sedina sak suwi saiki jauh sedina mesti lu paham ya bunge? Dino mesti lu ukuran ini ya pada mesti lu ya patrikor jangan ini mesti lu kayaknya bulu itu ada yang akan rupan saya ini mau gelong waktu awal itu ukuran ya pada mau meteri pada jadi Allah gak akan yang mengukur saya itu besok dino kiamat ukurannya dari separuhnya dino oleh ngelanjak Gusti Allah jadi mau nemet tapi munggu wong kafir podo karo 250 dino. Eh 250 napa ta? Dadi kudu ngerti sampean, ya. Dadi dihisab manusa iku podo karo pira? 250 taun. Tumrap wong kafir. Tumrap wong Islam podo karo napa 6? Iku dudono kenikmatan, iku barang nikmat suwe iku kaya sedelo. Saiki ning donya akhir iku pancen bab donya nikmat. Sopo ngarani ora nikmat saiki? Eh? Wis saiki nikmate gak kroso. Gak kroso. Tapi wong kabeh saiki melarate lho mung 6 jam hakikate. Ya kan ada 3 6 jam, gak main ukur kapan 6 jam. Itu kodok harus wijak menit. Ya. Kodok harus wijak menit. Nah kapan wijak menit, kodok harus wijak ping wijak. Itu bilang. Wijak ping wijak 6 ping 6 bilang. Belum keluar 6 ping, telung atau wijak. Paham ya? Itu kodok ngerti kayak. Jadi sak jam, itu kodok harus wijak menit. Lainnya suwidak menit saya ini dipeng no suwidak jadi suwidak peng suwidak telung atau suwidak oke teman yang di barang kapan telung atau suwidak podo karo bunder ser berko kapan bunder ser iku sangang kulo derajat yang papat jadi sangang kulo papat yang pasar to suwidak mulai sak jam suwidak nopo menit paham ya. Ya saiki 300 suwidak ping 6. Niki Allah jare. Jadi 300 suwidak lagi 3 ping 6 ping 3 pun 8.
urung anu nih siro. Nah iku semono Allah gawe sampai ana sekon, digawe kaya ana napa menitan, digawe ana jaman. Iku Gusti Allah dibagi mangsa-mangsa iki iso pendek, iso dawa. Iso pendek, iso dawa, iso gawe perasaan gedhe, iso gawe perasaan napa dawa. Gusti Allah ngendika ning hadis, hisabe Allah iku hakikate mu'min. Tapi 6 jam tumrap ingatasi yang kafir sedina podo karo sewu nopo tahun sedina sewu tahun 6 jam podo karo rung nato seket tahun perasaannya nopo wong kafir lagi kaya kata rung nato seket mergoyku jingine seprapat podo gue takat 6 itu ya seprapat sepat likur gini apa mbak Dewi? Rung atau seket itu ya seprapat ini apa sewu? Waduh kamu ya? Waduh rung atau seket yang cindu 500 yang cindu binen sewu lho waduh 6 yang loro rolas yang cindu pat likur waduh ini Allah gak ada mau jam cocok mau hitung tahunan cocok iku wong kafir iki budana Allah subhanahu wa ta'ala gawe loro iki cocok kafir Islam cocok sing jene hitungane kok dhewe-dhewe iki kekuasaane Allah wani digawe ning kene diterangno Allah ngisap iku mok seprapate mok separone dina karo dina patlik rolas jam rolas enam seprapat saya ini orang kafe segini apa yang harus saya ini saya mau dengar orang hati seket orang hati seket yang dapat ya saya ini foto tadi ini saya ini enam yang dapat pas likur foto pas likur foto karo apa? Saya ini begini kan ada utuh kan ada foto karo rolas mergo hitungan itu utuh itu puluhan tapi menusa urip itu hitungannya rolas paham ya? Hitungannya 300 tidak derajat nanging ing dalam jam-jam ane rolas kene kaya iso ngono lagi Allah usul rasa teknologi teknologi an oleh yang cocok insya Allah subhanahu wa ta'ala wale kue ngerti nek is balik ngono bari omenyan Allah subhanahu wa ta'ala ala lahul hukmu ala iling-iling laukat mana Allah hukmu tay putusan wawa utallah asra'ul hasibin yuhasibul khalqa iku ngisap Allah yang makhluknya kabe titi periksa ngisap sampai itu putusan iku engkau kapan mesti akhir zaman pirang-pirang iku ngalamatnya jajal saya ini hakim pirang-pirang asalnya hakim hitok saya ini hakim ono kepala majlis hakim hakim mewah kadang banding berbanding kadang ijo ra trimo ijo napa kasasi berkasasi ijo dianggu hakimnya pirang-pirang saiki nek ana putusan saiki pirang-pirang jam mergo nek macano 300 lembar halaman 500 napa ha pirang jam oleh man Gusti Allah tetep kalau saiki konsisten ya tetep wa huwa asra'ul karena dibatas di 6 jam lo jaga 6 jam kodok karo rung atau seket ubang-ubang jam ini oleh dijono ini ayat balik jam ini hakikatnya ayat yang Allah subhanahu wa ta'ala sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq ala iling-iling laukak menallah hukmu tay putusan wa huwa asra'ul hasibin utai Allah iku kang bagus-bagus ing rikat-rikate wong sing hisab ora butuh pikiran ora butuh ngitung ora butuh ketekan ora butuh kelake kelan kabeh cocok li hadithin kron hadith dari anas tengah hadis inna Allah subhanahu wa ta'ala yuhasibul kulla di mitkedari hal bisa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nisab ni sekabane makhluk iku podo karo ngepordus
Kau karo ngepan apa? Pedus. Pedus itu dipacur, marsuda, cur, marsuda, cur, marsuda ya. Sama aku nanti ngepan pedus ya, Reng? Nen? Eh? Ya, cur. Iku yang mana iku saiki ya? Jadi saiki apa wae nalika ana sak mangsa iku ana enteke. Ya. Jadi kapan sur mok po? Lho, dadar. Pedunge nek mok po sur pas entek ya. Wis saiki. Iki mesti ora mesti ku wong tak susune iki. Ya. Terus jane iki dipun apa? Dipun unggati malih. Susu ni rontok menek, dikor menek, curr, anggap dia hebat. Jadi, dan datanya curr, ini kapan pinter, kapan pengen, pasti entah. Jadi kalau, kaya kalau, gue ngepas susu kapan kakak sampai suruh, pasti lu ramatnya pinter. Ya, kalau sampai orang itu, kapan susu yang penem, lagi yuk entah. Entah susu ini, wis gembing, ya? Wis apa? Gembing. Ya? Wis gembing. Wale, sampai 5-6 ini jadi pokok apa pugeran, ya? Nek 5 iku separuhnya 10, nek 6 separuhnya itu dan rolas. Balik menang itu, ya? Tapi kena 20-an iku 5, koan, nek belok 6 ping, belok rolas ping 6. Lah, manusia aku ngitung, ima rolas, wa ima 6. Lu kok bisa kaya ngonulik, Allah legari. Lusak, jam iku mergos, wisa, net, ya, jam sabaran ini net. Ya, lah kapan wisa, net, iku jadi hitungannya 6. Tapi nek wis mung dawakno kok iso dadi rolas mergo suwidak menit iku ping suwidak sekon. Pane bengi? Kapan suwidak ping suwidak 300 suwidak. 300 pinten? Suwidak. Kapan 300 suwidak berarti bunderan ser mergo bunder iku 300 suwidak napa derajat. Iku takok iki ayat iki. Iki ayat Allah. Nek ayat kaya mung sampai engkau Allah ngisap kamu lo 6 jam neng 6 jam iku Allah Ta'ala wa inna yauman inda rabbika ka'al fisanati teman sedina podo karo sewu tahun kamu begini lene podo karo sewu tahun setengah dina podo karo seprapate sewu seprapate sewu rong atus seket nek rong atus seket muk penopat jadi 10 gitu ya lah nek 6 muk penopat jadi 4 likur lah 4 likur metu rolas dan 10 mau metu 5 lah mana nek kanjeng Nabi kahal disatin kaya ngapa mempawadus ini Allah gaya-gaya ngomong ini lu sampe nih zaman-zaman zaman tradisional, yeah. Zaman engkang sederhana, iku ngepo wedhus di moderno nganggo sekon karo napa? Sekon karo napa men? Menika iso cocok. Niki Islam budono ora ning zaman pokokan wedhus sampe ning zaman teknologi napa mo? Walem. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق في كله لم يحتلم قط مطلقا أبدا وما تساءب أصلا في مدى الزمان مولاي صل وسلم
لسلمي منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق بكلهم بخلفه كأمام رؤية فبدت ولا يرى إثر بول منه في عالمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير القلب بقلبي من وقلبه لم ينام والعين قد ناست ولا يرى ظله في الشمس فطني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير القلب بقلبي كتفاه قد حلفا قوما إذا جلسوا عند الولادة سيف يا ذا بمختفيني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير القدر بقلبي هذه الخصائص فاحفظها تكن امينا من شر نار وسراق ومن ميحان مولاي يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم زدنا ولا تنقصنا وزدنا ولنا ولا علينا انك انت الله الذي لا اله الا انت اسالك يا الله ان تقي قلوبنا وافتح لي يا الله يا الله يا الله فاتوني اجتماعا وتوفيتنا على قول لا اله الا الله محمد رسول الله عليه السلام وامتنا بالايمان واحشرنا غدا في كبرى اهل الاسلام يا رب العالمين وعلى ان شاء الله.